Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna ilman wa tuqan wa sholahan ya rabbal alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin. Sebelumnya, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, lan adik-adik, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana pada kesempatan kali ini kita masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menawi tesih enten kok tesih sing gerges-gerges nggih, mugi-mugi Allah paringi kesembuhan. Ya. Sing gadhahi utang gek ndang lunas. Tapi nggih diusahakan, nggih. Oh, donga tok mboten usaha nggih. Ingkang langkung penting nggih punika napa, nikmat Islam. Nggih. Jadi Islam niku kok mboten namung identitas KTP Islam, mboten nggih. Islam punika ingkang saged merubah perilaku kita. Saking berserahnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita bermuamalah kalih manusia. Manusia kan kathah, enten sing muslim, non muslim. Muslim nggih macem-macem. Muslim sing soleh, sing soleh sedengan, sing ora soleh, sing fajir ya. Terus macam-macam. Itu semua perlu ilmu. Ya. Dan boten supe, monggo tansah muji lan solawat dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jame cocok nggih? Nggih, kula nggih. Nah, rada lambat sithik. Dalem saking anu nggih. Dongeng. Pengetas ya dongeng. Sapen. Sukoharjo, Bu. Nah, wae sini wau. Nggih, nek pembicaraane kalih orang luar Jawa nggih mudenge Solo, nek Sukoharjo mboten mudeng. Alhamdulillah, pilih napa niku? Seperti perkataan para ulama dahulu nggih. Jadi seseorang, butuhnya seorang yang beriman terhadap ilmu niku seperti keadaan ikan membutuhkan air. Jadi nek mboten nek enten ilmu atau ikan nggak ada air, mati. Nggih tiange jane nggih mboten mati. Tapi niku napa, seperti mayat yang berjalan karena lalai. Makanya tidak berlebihan ada perkataan ulama napa niku, kebutuhan kita akan ilmu itu melebihi kebutuhan kita terhadap makan dan minum. Jadi acara-acara seperti ini ampun sampai hanya sekedar seperti rutinitas tok. Pokoknya netepi absen, ampun. Tapi sebisa mungkin dari pengajian itu jenengan bisa diresapi. Nek mboten paham ditangletni. Diamalkan lajeng ditransfer. Diajarkan ke yang lain ya. Sing mboten hadir, momen iki sak keluarga sing hadir namung bapak etok, nanti sampai rumah diajarkan yang lain. Seumpama bapak ibu hadir semua, Riyadhus Shalihin. Semoga dengan pembacaan kitab ini kita bisa mendapatkan barokah ilmu ya. Dari kitab Riyadhus Shalihin karya Imam An-Nawawi niki nglajengaken pembahasan ingkang sampun kepengker. Ayatnya sudah selesai. Masuk hadis-hadis, kalau tidak salah sudah sampai hadis yang ketiga dari bab keutamaan ilmu. Jadi kalau nek pengajian nggih, aslinya nggih, siapapun ustadznya, sebenarnya kajian itu tidak mungkin lepas dari kitab. Mau ustadznya itu dikasih judul sendiri atau disodori saking panitia, baik judul kitabnya ditampilkan di pengumuman menawi enten posternya, sebenarnya nggak lepas dari kajian kitab, karena mereka para ustadz itu pasti apa, rujukannya kitab. Nopo Al-Quran dan tafsirnya, nopo hadis dan tafsirnya. Dan seseorang itu kalau mau menyampaikan, kalau kita itu pakai kitab sing muktabar, kitab sing istilahnya nopo, internasional lah. Nek Riyadhus Shalihin insya Allah internasional, Pak. Jangan cari coba nanti di Google berapa diterjemahkan ke beberapa negara. Mungkin lebih dari 20 negara. Hampir seperti Al-Quran. Ya. Jadi banyak dipakai. Dan kitab ini tidak istilahnya ciri khas kelompok tertentu. Ajeng masjid NU, ajeng masjid Muhammadiyah, ya. Nopo persis nopo-nopo ormasnya, kebanyakan mereka paham, ya. Karena saking besarnya keutamaan kitab Riyadhus Shalihin ini. Ya. Sampai dijelaskan oleh Syekh Shalih Utsaimin, tidak ada orang yang tidak tahu kitab Riyadhus Shalihin ini. Karena apa? Bisa jadi karena sebab keikhlasan penulis. Jenengan pernah belajar bahasa Arab nek sing enten. Namanya ada kitab Jurumiyah. Kitab Jurumiyah itu yang belajar nahwu. Ya. Jadi bahasa Arab niku kathah cabange. Belajaran nahwu niku pelajaran yang mempelajari piye carane iso ngerti ki harokate u, a, i sukun. Asline wong bahasa Arab niku intine niku, Pak. Intine iki beri iso piye ngerti carane iki fathah kapan domah, kapan kasroh. Pun niku saged maca kitab. Arep kitab gundul apa gondrong, ya. Niku kuncine. Lah, niku ada kitab Al-Jurumiyah yang mengarangkan Muhammad bin Abdillah As-Sunhaji, ya, atau disebut Ibnu Jurum. Niku pernah selesai nulis kitab niku dirinya itu nggih ragu. Aku ki nulis iki mergo ikhlas apa mergo cari pujian orang. Ya, akhirnya dia yo bingung. Niku lho, kitabnya niku tulisannya itu diwadahi botol. Diuncali teng laut. Nek kula mboten ikhlas, mugi-mugi ilang. Ya. Lah, ternyata diuncali teng laut, akhirnya ditemu orang. Ya, kembali lagi. Artinya ya ini merupakan bisyarah, tanda. Ya. Kadang memang napa niku tanda-tanda keikhlasan, tanda-tanda ketakwaan niku ya kita harapannya ya kita beramal itu sebenarnya nggak butuh kayak ndang dibales. Ya. Karena itu nanti juga kaitannya sama keikhlasan. Jadi ora kudu aku sedekah apa ben ku balik lah niku. Nggih, jangan terlalu hitung-hitungan ngoten lho. Nek pahalane pun mesti dijamin dengan dunia akhirat, ya. Tapi nggih jangan terlalu hitung-hitungan kali Allah. Tak sedekah ben apa? Ben ku iso balik 10 kali lipat lah. Ya. Nek terlalu seperti itu nanti kita ya kurang bagus dari sisi keikhlasan. Ya, kalau kita bahasnya bahas anu nggih, tazkiyatun nufus. Ya, kembali ke kitab hadis ya. Ben ndang nek rampung alhamdulillah, nek ra rampung di lajeng. Hadis berikutnya, wa an Sahl ibn Sa'din radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Aliyin. Dari sahabat Sahal bin Sa'id radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi Muhammad SAW pernah berkata kepada Ali. Lah, niki ceritane. Dulu ketika hendak berangkat perang Khaybar, niku Nabi niku malam harinya mengumumkan, besok saya akan mengasih bendera. Niki artinya Nabi akan memilih panglima perang. Yang disifati, kata Nabi, seseorang yang mencintai Allah. Dan Allah mencintainya. Tapi diumumnya besok bar subuh. Dan niku sampai-sampai sahabat Umar bin Khattab niku mboten sare blas. Mboten saged sare. Nggih mikir niku, ya karena memang para sahabat semangat, Pak. Ya. Terus akan kebaikan itu royokan. Tapi nek orang zaman sekarang nek kebaikan kita do nyingkrihan. Kowe wae, kowe wae, kowe wae. Ya. Sampai salat niku lho. Ya. Sok ngarep ya, kowe wae, kowe wae. Ya, ndak boleh nggih. Jadi dalam bab masalah agama itu nggak boleh itsar. Namanya itsar, mendahulukan orang lain, nggak boleh. Hukumnya makruh, nggih. Kecuali kalau dia seorang yang kita kalahkan itu seorang khotib, imam, ulama, itu boleh kita dahulukan. Tapi nek sami-sami yang biasanya nggih, nggak boleh dikalah nih. Ya harus depan ya depan. Ya. Kita nggak boleh zuhud terhadap agama, terhadap pahala nggak boleh zuhud. Nek dunia nggih kan zuhud. Ya. Ini umpamane enten dum-duman ngeten niki wau lho nggih. Umpamane niki Pak Teguh kali Mas Budi. Lah dalah kurang siji. Nah, niki umpamane kowe wae ngoten, lah niku sae. Namanya itsar, mendahulukan orang lain. Sampai qadarullah niku nek zaman sakniki lho nggih mungkin nggih. Lah Ali niku beleken pirang-pirang dina mboten mari. Jadi sampai gak bisa melihat, parah diriwayatkan niku. Lah Nabi kan subuh niku ajeng umumne, tapi sing dipadosi sinten? Ali. Ali niku sinten, Bu, Pak? Mantune. Nabi niku nggih sahabatnya enak sing dipek mantu, enak sing dipek mara sepuh, dipek mara sepuh napa dipek apa ngepek? Artose ngeten nggih. Seseorang niku rasa bingung-bingung golek jodoh anake. Sing wis genah ngoten mawon. Sing pasti genah cetha padha-padha anake wong sregep teng masjid pun insyaallah nggih. Umpamane luput niku persentasene sekedhik, Bu. Kalau niku ndek wingi, kalau kan kanca sak grup kalih Mas Budi niki. Grup nggih, ketok maneh ya babagan agama. Niku enten fakta nggih. Enten wanita niku 2 bulan minta cerai. Tesih segel, Bu. Pun paham to tesih segel? Ternyata ngapunten, gara-garanya suaminya niku ternyata sukanya apa? Jeruk ngene lho. Jeruk, senenge jeruk niku lho. Nah, sesuka pesam apa? Nggih, jeruk, makan jeruk. Penyuka sesama. Nah, kula ajeng istilah penyuka sesama. Padahal niku tiang ngaji. Mendino hadir ke pengajian, tapi memang atuh nggih. Kan kita nggak tahu latar belakangnya seperti apa, terus ngajinya seperti apa niatannya. Juga bagaimana dia kalau dia itu terkena penyakit ngapunten nggih, LGBT itu termasuk penyakit gangguan jiwa kalau secara medis. Nggih. Nek secara ilmu agama niku termasuk penyakit yang mengundang azab. Nah, seperti itu kalau dia ngaji tapi nek koncone sak grup-grup PWA, koncone dolan niku tesih kanca-kanca sing seperti niku nggih sami mawon. Nggih. Dan seperti itu nggih. Terus sing genah-genah mawon niku saged mempererat napa? Mempererat ukhuwah. Nek ketoke sak pantaran ya. Anake Joko sedeke perawan ya, entuk ning ngeten. Niki karo anu nggih diskusi. Kula tak ngerti. Nek kula duwe adik kandung. Kula nggadahi anak lanang, adik kula nggadahi anak wedok. Niku dinikahi langsung mboten? Non? Mboten. Nek secara adat di Indonesia niku ketoke tabu. Tapi saya belum pernah mendengar nggak boleh loh. Nyatanya tonggo kula teng Ngawi nggih enten. Kula asli Ngawi enten. Tapi tunggal mbah. Nggih sami nggih tunggal mbah nggih. Tapi sing lanang pun meninggal karena Covid. Mboten mergo nikune. Wong nyatane kena Covid niku ora mergo kuwi yo mati kok. Terus kan mergo rabi kuwi mboten. Nek secara agama boleh. Saya nggak mengatakan wajib, nggak sunah lho nggih. Boleh. Ali niku bapaknya sinten? Abu Thalib. Nabi Muhammad bapaknya sinten? Abdullah. Abdullah kali Abu Thalib niku tunggale. Jadi boleh nggih. Yang lebih dekat lagi boleh. Lah nek tunggal saada niku mboten angsal nggih. Mboten angsal. Tapi secara fikih, ulama fikih niku kula pernah membaca hukumnya makruh. Jadi sing mamane kados kasus kula wau niku hukumnya makruh. Ada dua alasan. Yang pertama, alasan pertama ialah mengurangi syahwat. Soalnya engko nek pas arep ngapunten mau jima niku wajahnya bayangne kok koyo wajahnya kok mirip ibuku, koyo mirip bapakku nih. Beda kalau dia orang jauh atau sebelumnya nggak kenal. Niku sitok yang ganteng, sitok ayu, tertarik karena belum pernah lihat. Artinya ngeten, para ulama niku pikirannya itu jauh ke depan. Artinya juga bisa diambil kesimpulan ngeten nggih. Tiang niku nek punya hubungan sebelum nikah, pacaran itu bisa mengurangi kenikmatan saat berkeluarga. Niku dibahas para ulama. Jadi saya ampun bangga nggih. Mungkin tak rabi iki pacarku ket SD kelas 3 lho. Ampun bangga pacar ket kelas SD lan. Jeleh ngene niku leres niku. Alasan nomor kali, kalau dia genetiknya itu dekat, susunan genetiknya dekat si tunggal mbah. Niku secara kata ulama, niku sebelum ada zaman saat ini pun jauh, mungkin 700 tahun yang lalu dibahas. Akan lemah daya tahannya karena genetiknya tidak ideal. Jadi lebih sempurna nek adoh gene niku. Trahe niku tebih enten lho. Nek cek sak trah niku nek istilahé wong napa ternak pitik napa burung niku nggih mempengaruhi kualitasnya. Nggih. Tapi nggih kula pernah dapat, kula kan kerjane nggih sami kali Mas Budi. Zaman kula tesih teng Bangsal niku kathah Pak, Bu. Dados nek tiyang Arab Pasar Kliwon cek niku ngerabekne oleh ponakane niku banyak. Teng Indonesia lho niku Pasar Kliwon niku kathah. Tapi ya anu ngapunten sering sakit. Ya, masih bayi sering sakit. Kula pernah nemuin pasien itu ternyata bayi padha tunggal mbah. Cuma dirabek-rabekne. Di luar memang anu lho nggih ngapunten. Kalau kasih bocoran mawon. Nek jenengan niku ditawari, ini jenengan kan tiang Jawa kan. Nek ditawari arep dijak besanan kalih tiang Arab ngoten niku, mungkin jenengan ada keistimewaannya. Soalnya mereka niku tidak mungkin tanda kutip melepaskan keturunannya itu rabi untuk wong Jawa. Soalnya tiang Jawa niku mboten jaga nasab. Apa maneh sing kakung sing Jawa. Nggih. Teng Indonesia niku sing tesih jaga nasab kelentingane beberapa suku saja, nggih. Teng Aceh niku tesih beberapa ada yang menjaga nasab. Jadi nek mengke rabi, momen dhek nasabe ngapunten Sungkar napa Badres, wedok lho niku. Mengke nek rabi enten entuk anak kula, lah nasab niku disandarkan kepada keluargane sing kakung. Lah nek kula kan apale berteko mbah kula. Bapake mbah, bapake mbah kula pun mboten apal. Lah seperti itu kan ilang. Lah sedangkan mereka nasab niku sampai Nabi. Makanya mboten heran enek Habib ngaku keturunan Nabi. Memang itu memang mboten sekedar pengakuan, tapi memang bener. Nggih. Di luar Habib niku nggih napa saleh kabeh nggih dereng tentu. Dan tidak boleh disebut Habib walaupun keturunan Nabi kalau dia tidak soleh nggih, napa meneh Kristen. Napa meneh Syiah. Paham nek agama Syiah jenengan? Agama Syiah niku nek tuker bojo, naudzubillah nggih, aja ngasek. Niku entuk pahala lho jarine. Ya versine kono, nek versine Islam sing asli nggih dosa, ampun dijajal nggih. Nah, ganti-gantian ada. Nggih. Ada juga namanya nikah kontrak. Mut'ah. Lah jenengan kan sing disodori kan sing ngono-ngono, makne sing, ngapunten, sing wong nakal ya seneng wae masuk Syiah. Coba sing disodori sing niku nek tanggal 10 dibacoki niku. Lah wong nek wedi kabeh mlebu Syiah. Kan ada kan hari raya niku, Ghadir Khumm napa-napa niku. Dicampuki dhewe niku. Dan masih banyak penyelewengan-penyelewengan yang lain. Oke. Jadi saya nek disodori diajak besanan niku mungkin karena jenengan orang istimewa. Ya, biasanya ngoten. Nek mboten ngoten nggih mungkin anak ekonomis. Ora rabi-rabi, mulane sak kenake gitu. Lah Ali, balik teng Ali. Ali niku dadi menantu. Keloro sinten? Khalifah yang keempat. Amirul Mukminin. Nggih. Sampai nanti setelah Ali niku terjadi huru hara. Bingung pemimpinnya engko sing nerusne anake Ali, Al Hasan napa Muawiyah bin Abi Sufyan, perang saudara ya. Senam fitnah, ini terjadi fitnah. Bunuh-bunuhan antara sesama kaum muslimin. Sampai sesuai dengan sabda Nabi. Besok putuku iki akan mendamaikan dua kelompok besar kaum muslimin. Sinten? Al Hasan. Niku sabda Nabi. Nabi niku mboten peramal loh ya, ampun di nek Nabi besok besok ini mboten ngeramal, tapi Nabi memang diberi wahyu. Nggih. Tapi nek jenengan niku nggih dereng tentu, nggih dereng tentu. Nah, ngapunten. Dadose setelah Nabi niku wafat, niku sudah nggak ada lagi wahyu. Umpami enten ngipi jenengan tiang soleh niku namine ilham. Dadose sahabat sing ilhami paling tajam niku Umar bin Khattab. Ya, sampai Nabi niku mengakui ya. Seumpama nanti ada nabi lagi, pasti Umar bin Khattab akan diangkat jadi nabi, tapi nggak boleh karena nabi terakhir Nabi Muhammad. Tapi syaratnya nek ilham niku nggih harus tidak menyelisihi syariat. Hati-hati loh nggih. Kadang kadang niku tiang keblinger. Masuk thoriqoh ini, masuk thoriqoh itu. Jarene napa? Engko pimpinan thoriqohe, aku wis tau ngipi ketemu nabi. Dikai tongkat. Lah jarene aku ki derajatku saiki wis derajat makrifat. Dadose nek makrifat iki Allah wis menyatu dengan tubuhku. Engko pakai hadis itu. Apabila Allah sudah mencintai seorang hamba, maka pendengarannya ialah pendengaranku. Maka penglihatannya ialah penglihatanku. Lah dhek ditafsirke salah tafsir. Hadisnya pun sahih tapi salah tafsir. Lah kan ngopo ketemu Nabi? Aku jarene wis derajatku makrifat. Jadi niki aku wis setara karo Allah. Lah sing dikenai mukallaf, sing dikenai syariat niku manusia. Nek Allah niku ngowahi syariat. Dadose pun mboten berlaku halal haram, mboten berlaku lagi kewajiban. Jadi gak salat. Lah derajatnya wis dhuwur kok. Nah, padahal Nabi niku tiang sing manusia derajatnya paling dhuwur gitu sih salat. Malahan nek istighfar ping 100. Nek salat ngasek sikile bengkah. Jenengan enten sikile bengkah. Lah. Mergo anu teng sabin. Niki Nabi mergo salat. Kembali ke Ali. Ali dicari, balik tengah hadis. Niku Nabi Ali sakit berat matanya. Paningalipun. Kon rene. Niki sahabat yang lain sudah wis, wah, iki paling Ali iki engko. Tapi kan belek ora iso ngingeti apa ya dadi pemimpin perang. Lah ora ngerti dalan malah ya. Ternyata nggih dihadapkan ke Nabi, dibacakan bacaan tertentu ruqyah nggih. Lalu ditiup kalih napa air liure Nabi. Jadi semua jasad Nabi niku mengandung barokah nggih. Jasate Nabi, idune, napa rambute, keringete niku mengandung barokah. Nabi senes ustad. Mungkin ampun enten lho nggih. Gelase niku urut buke keng kono. Dihadapne kula, njaluk idu kula. Cuh. Enten ngeten iki, enten. Karena dia dikiaskan dengan Nabi, padahal para ulama tidak seperti itu. Lah, niku pentingnya belajar, Bu. Dadose belajar niku ora kudu belajar sing apik-apik. Nek wong belajar kuwi sing apik-apik, mboten enten dokter. Lah, dokter niku sing dipelajari apa? Penyakit lho malahan. Tapi kan dia belajar penyakit ben iso ngobati. Lah, jenengan kedah ngoten. Belajar penyakit, penyakit-penyakit agama, kesyirikan, TBC niku lho, tahayul, bid'ah, khurafat, nek orang Muhammadiyah itu motonya. Mempelajari penyakit-penyakit hati, dengki, seperti itu. Ora arep diamalke, tapi untuk supaya tahu agar bisa dijauhi. Mempelajari riba. Biar tahu pundi-pundi muamalah niku sing termasuk riba, sing boten. Ya, ya sing ekstrem kan kabeh sing kaitan karo bank haram, haram. Ya. Nek nyimpen haram. Transfer haram. Lah piye? Oh, para anak sekolah Jakarta numpak sepur ngabar ngeteri duit. Nggih. Jadi tidak semua, walaupun ngapunten, presentasi terbesar dalam bank konvensional ini kan saya pegawai bank, ngapunten nggih. Niku memang kebanyakannya kalau nggak syubhat haram. Tapi tidak semua haram. Dan tidak maksudnya kita memutus hubungan dengan bank, tidak. Para ulama niku ya mungkin enek bungane, ngapunten nggih. Dihitung, dijikuk. Nggih. Para ulama mengatakan itu boleh digunakan untuk membantu orang yang terlilit hutang. Boleh. Ya lilit utang mergo bank ya anak. Boleh diberikan kepada infrastruktur umum, fasum, fasilitas umum. Nggih bangun WC, nggih bangun dalan, nggih lampu, nggih. Boleh. Ampun dilebokne tutuke garwanipun utawi putranipun. Mang Sopi. Nggih. Lah, nek Imam Bukhari ini kan terkenal toh Imam Bukhari. Jenengan bahas Imam Bukhari kenal. Pinter, fakih, ahli hadis. Niku bapaknya cerita gini, "Saya tidak pernah memberikan sesuap nasi pun kepada anak saya dari harta yang syubhat atau haram sama sekali." Makanya anaknya nopo? Nggih cerdas, pinter, soleh, dadi ulama. Nah, niki ampun noleh kiwa tengene lho nggih. Dingkluk bayangne dhewe. Nek enten anak aturane angel, kon salat angel, malah wani. Bisa jadi niku mboten salahe anak. Bisa jadi salahnya kita kurang selektif dalam memberikan ngasih nafkah kepada anak istri. Okay? Bisa jadi. Nopo pekerjaan jenengan ya selama niku halal ya, mubah, disyukuri. Jangan sampai manusia niku nopo ngejar banyak. Banyak nek mboten barokah dadosne penyakit. Sakit penyakit anti niku sing paling ngeri. Nek penyakit ati niku efeknya dunia wal akhirat. Makanya tiang niku nek sakit, ngapunten, umpamanya di loro gula, jenengan ngapunten. Selama jenengan soleh, loro gulane jenengan niku ngefeke namung teng donya. Tidak sampai akhirat. Bisa jadi nek jenengan tiang soleh karena sabar dengan sakit kan sebagai penggugur dosa. Bisa saja jenengan ngapunten wafat, Allah angkat dalam keadaan bersih. Niku nek soleh, sabar. Terus nek tiang gak sakit betul saya stres nggih. Mosok to, Mas, gula ora gelem mangan. Kaya kiamat wae. Biasa ngoten mawon, sabar. Walau sampai nggih kula niku kathah lho nggih, ngapunten. Nek teng IGD tiang, ngapunten nggih, naudzubillah, nasallahu salaman wa afiyah, muga-muga kita jauhkan dari penyakit itu. Tiang penyakit gagal ginjal. Nggih, pun Allah jaga jangan sampai kita terkena itu nggih. Cuci darah. Nek secara matematika wong cuci darah niku iso urip 10 tahun pun top. Niki nek enten sing teng mriki sejarah, ngapunten lho nggih. Kula kasih semangat, mboten kula elek-elek. Biasanya nggih kula kasih, kalau dia buka pembicaraan kula arahkan ke kasih semangat. "Pun, Pak, penting sehat. Bocah dipikir loro. Sing ra duwe loro ginjal, sing sesuk mati ya akeh." Nah, jadi seperti itu. Tidak masalah, jenengan dipilih oleh Allah. Ya. Nek wis kena lho nggih. Nek ora kena ya coba aku pengen dipilih dadi di loro ki ampun. Nggih, jangan mengharap-harap, tapi nek wis kena nggih sabar. Harta nggih. Balik teng Ali. Mari sembuh. Ya, mari ini susah loh. Nek mari niku basa Nganjuk, mari iki wis rampung. Mari malah kabeh malah mulih. Ya. Mari nek tiyang mriki sembuh. Sembuh. Lalu Ali bin Abi Thalib dikasih bendera, mengko berangkat perang dadi panglima. Jenengan membaca, coba baca Sirah Nabawiyah. Satu-satunya sahabat sing boten nate kalah duel 1 lawan 1 sak ngertos kula nomor 1 niku Ali. Jadi zaman dulu nek perang, sakderenge perang tempuk apa pasukan-pasukan itu biasanya ngejokne jagoan siji. Maju siji siji. Niku Ali nggak pernah kalah sama sekali diriwayatkan. Pernah niku masuk benteng. Bentengnya musuh. Niku didorong puluhan orang, nggak bisa. Sama Ali ya, cuma didorong Ali tok, ya, membuka. Jadi orang Ali ini memang radhiyallahu anhu kuat, ya. Lah, niki lafaz hadisnya Nabi kalau bacakan. Nabi pernah bersabda kepada Ali, "Fawallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am." Muttafaqun alaih. Alhamdulillah nggih. Kalau setengah jam iso sak hadis. Pindang rampung ngoten lho. Nek kadang kesuwen yo. Arep piye malah bingung. Kembali ke hadis. Niki penyemangat, Bu, penyemangat kula jenengan. Nabi niku berpesan sama Ali. Fawallahi, demi Allah. Kira-kira Nabi Muhammad punika nek ngendikan umpamane mboten ngagem sumpah ngoten, kira-kira nate ngapusi mboten? Mboten pernah. Nabi niku lho guyone ora tau ngapusi. Kan pernah nate tiyang sepuh. Ini sing paling sepuh pundi? Mboten sah, Mbah, ndak izin. Ya mungkin panjang umur, Mbah. Niku pernah datang nenek-nenek. Dibilangnya sama Nabi, di surga itu tidak ada, tidak akan masuk surga seorang nenek-nenek. Nangis niku neneknya. Mulih. Sama sahabat yang lain Nabi pesan kon rene. Mbah, artosipun niku njing ben jenengan nek mlebu surga malih nem. Mungkin malih kaya Syahrini, Mbah. Tenang mawon nggih. Nek teng kitab Imam Ibnu Qayyim niku nanti dalam umur satu umur 33 tahun. Nggih. Umpamane ninggale tesih jaka, tesih prawan, mengke dijodhokne kalih bidadari surga. Nek niki kan kula ajeng ngerjai ibu-ibu. Ah. Pertanyaan, Pak, lah nek wis tau duwe bojo teng donya. Kan nek soleh, istrine solehah, mungkin dadi bojone melih. Nek bojone loro, ngapunten, bojone loro maksudnya mati. Jenengan ngapunten umpamane rondo, mesti ngalami, Bu, ora enek wong ora rondo iki. Mesti niku, kedah siap. Saumpamane kan enten, dhisik niku enten namine sahabiah, namine Ummu Darda. Bojone Abu Darda. Niku suruh nikah. Ndak mau. Dia pengen supaya nanti suaminya di surga ialah Abu Darda. Nah, para ulama menyebutkan bilih jeng ben sing dijodhokne besok niku suami istri ketika di dunia, yakni yang terakhir. Nek wong lanang mboten susah, Pak, Bu. Soalnya wong lanang niku teng donya niku, ngapunten, boleh. Saya nggak ngatakan sunnah. Tenang, Bu, mboten sunnah. Boleh. Mungkin nek bapak ngaren sunnah, mangkandane kula. Boleh nikah lebih dari satu. Nggih. Wong An-Nisa itu ayat 3 diwaca niku. Nggih. Kembali lagi nggih. Napa melih mengke teng akhirat. Tapi wanita niku memang kodrat nggih. Wanita niku, ngapunten, di dunia dan di akhirat mboten angsal double. Nggih, tetep nggih suamine nggih niku. Tapi mungkin wajahe umpamane, ngapunten, jenengan umpamane bojone niku nggih mboten pati bagus, mbur ireng, cendhek ngoten. Benjing niku teng akhirat setiap hari Jumat nanti akan diperbagus wajahnya. Enten hadisnya. Nggih. Mboten mungkin apal, Bu. Mungkin apal. Jenengan ajeng milih bojone wong liya, lah padu malah teng surga. Ndak ada. Teng surga niku, ngapunten nggih. Makanya kan لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Tidak akan pernah masuk surga orang yang di hatinya itu ada sedikit pun dari kesombongan. Artinya penyakit hati itu diresiki. Sampai-sampai tiang mungkin enten tiang soleh pada tiang soleh. Niku di depan dados nggih, jeng ben niku nek bar ko padang mahsyar dilakokne, bar ditimbang niku dilakokne teng sirat. Jembatan namanya sirat. Makanya teng lafat Al-Fatihah اهدنا الصراط المستقيم niku tafsir yang pertama ialah sirat teng akhirat. Mugi-mugi mboten jeglok. Nek jeglok teng pundi, Pak? Neraka. Nek spring bed gampil nggih. Niki neraka. Nauzubillah ya, nasallahu mugi di gampil niku kula panjenengan sami. Niku nek pun rampung bar sirat, depan niku nggih kula anggap nggih pintu niku nggih. Niku pintu surga. Niki sirat, ini pintu surga. Lah, di depan sirat, ngapunten, di depan pintu surga niku enten namine kontoroh. Kontoroh niku jembatan penghubung sirat kalih pintu surga. Disebutkan dalam hadis nanti napa? Kurang lebih maknanya tidak akan masuk surga seseorang itu sampai napa? Ada kezoliman yang belum ditegakkan. Sampai-sampai di hadis niku disebutkan nanti sampai-sampai nanti ada kambing riyen niku nate gaprukan. Satu tanduknya patah, maka nanti akan didatangkan. Mengke sing patah tanduknya nanti disuruh gapruk sing matah nih sampai bener-bener matah. Cuma bedane kalau semua hewan nggih nanti setelah dibangkitkan tapi terus dijadikan debu. Tidak masuk surga, nggak masuk neraka hewan niku nggih. Makanya orang kafir ketika dibangkitkan di surat An-Naba napa? يا ليتني كنت ترابا. Ya Allah, seandainya saya ini cuma diciptakan sebagai debu saja. Artinya supaya seperti hewan saja, nggak disiksa. Ya. Lah, balik niku mulai. Dadose mengke umpamane garwane niku lho nggih. Nek wedok, nek setri. Nanti yang jadi suaminya tetap satu. Nggak boleh dirapel. Nggih. Suami yang terakhir. Niki keutamaan nggih bagi jenengan sing janda umpamane nikahne nggih, ndak apa-apa. Tapi ya ora wajib ngoten niku nggih. Umpamane enten sing nglamar sugih, bagus, Cik Joko. Nah, ini kan pikiran ibu ini kula nih. Soleh. Lah niki. Ndak apa-apa, nggih, ndak apa-apa. Terus sampun donga dadi rondo terus ngene lho nggih. Niku kan namung cerita. Kuise dereng kula anu, Pak. Tapi rene hadiah, rene hadiah. Bapak-bapak njeng ben sing dhisik garwane solehah. Bojone kan dadi bidadari, padha solehah ya. Lah mengke garwane, ngapunten. Namung niku tok. Pak. Ben sadre. Jawabannya boten. Minimal dua. Istri yang dari dunia, yang satu istri asli dari surga. Dadose ngapunten nggih, jenengan sakniki boleh-boleh saja cemburu, ngelarang bapake rabi malih ya. Tapi tetap mau nggak mau nanti di surga tetap dipoligami. Tapi ngapunten, karena memang di surga nanti hatine niku pun resik nggih. Terus seperti itu nggak pengaruh ya, nggak pengaruh. Niku kula yang saya contohkan nggih, ngapunten nggih, kalau ada orang poligami, saya ulang lagi, Bu, mubah hukumnya, ora wajib ora sunah. Terus yang kita ambil contoh itu orang-orang yang sukses mawon nggih. Ampun sing diambil contoh sing jelek-jelek malah ngelek-ngelek Islam nggih. Tapi nek gak iso ngamali mboten sah. Niku hukumnya cuma mubah. Artinya mau nggak mau tetap jenengan di poligami di surga. Kembali ke Ali. Dadose seumpama Nabi niku mboten sumpah, kira-kira ngapusi mboten? Mboten. Dan ini nganggo sumpah. Artinya Nabi niku akan menyampaikan hal yang ditekankan sangat. Demi Allah, la'an. La niki di sini lamu taukid. Lamu taukid niku penegasan. Teman-teman, ngoten bahasa Jawa niku. Niku pun sumpah teman-teman, seandainya Allah memberikan hidayah rajulan wahidan, satu saja seorang laki-laki, termasuk seorang perempuan, bika dengan sebab kamu wahai Ali. Niki karena Ali mau berangkat perang, nggih, dikasih motivasi. Karena perang niku kadang mboten langsung perang, tapi ditawari dulu. Mlebu Islam apa perang? Apa pilihan ketiga? Bayar jizyah. Seperti itu dulu, nggih. Oh, mboten perang tapi ra masuk Islam, ya wis bayar jizyah. Ya. Mlebu Islam, alhamdulillah. Jadi yang harapannya Nabi seperti itu, ya. Jadi nggak langsung perang. Jadi memang Islam niku mboten agama sing keras, mboten. Dan perangnya ngapunten nggih. Kalau orang ngapunten Belanda, Portugis, orang-orang Nasoro, niku mereka berperang memang murni tujuannya dunia. Indonesia itu tanahnya subur, nopo-nopo tumbuh. Makanya nggak heran buat royokan. Mereka tujuannya dunia. Ya. Ada agama tapi sedikit persentasinya, ya, sedikit. Apalagi kalau orang Yahudi. Orang Yahudi ini mboten enten, Pak, target wong ben agama Yahudi, mereka nggak mau. Nek orang Kristen, ya mereka targetnya misionaris niku mengkristenkan orang yang di luar Kristen. Namanya kristenisasi misionaris niku ada dan memang fakta. Tapi di istilah orang Yahudi nggak ada. Jadi Yahudi niku trah. Nggih, Yahudi niku trah, jadi keturunan. Sampai nanti ada laki-laki, perempuan satu saja dapat hidayah dengan sebab kamu wahai Ali, itu lebih baik bagimu dari satu ekor onta merah. Onta niku mahal. Napa meleh merah. Niku binatang tunggangan yang paling mahal di zaman itu. Umpamane sakniki enten mobil, namanya apa sakniki mobil Tesla nih kan. Mobilnya otomatis, Bu. Nggih. Tesla mobilnya mboten disetir, mungkin saged ngangge GPS. Nggih. Lah niku kata Nabi, kalau kita bisa seperti ini, maka pahalanya itu lebih baik daripada tunggangan yang paling mahal sedikit pun. Niki penyemangat kula panjenengan sami. Tiang dakwah niku ora kudu kaya Mas Arifin, nyekel mic maca, ndak. Jenengan ngapunten nggih, ngampu TPH Al-Amin niki insyaallah ya itu termasuk. Bahkan nanti kalau kita baca hadis-hadis di belakangnya nanti akan disinggung. Nggih. Kalau sampai anak itu nanti bisa baca Al-Fatihah karena sebab ustadzai, padahal Al-Fatihah niku rukun apa sunah teng salat? Rukun, nek mboten maos mboten sah salatnya. Berapa kali dibaca? Minimal 17 kali. Nanti anak itu nek Islam terus, kira-kira umurnya pira umat Islam niku? Kira-kira umur keumuman berapa? 6 60. Ya seperti itu. Pahalanya selama 60 tahun 360 hari dikali 17 niku pahalanya mengalir kepada sing ngajari TPA niku. Tanpa jikuk pahalane bocah niku wau. Copy paste nek teng komputer nggih, Bu. Terus dijikuk tapi mboten kelong. Namanya copy paste. Gede mboten pahalane? Gede. Ampun diremehne. Umpamane lho nggih, guru TPA niku ngapunten, teng mriki kan digaji. Umpamane ora digaji itu lebih sudah melebihi cukup umpamane, tapi nek dikasih gaji nggih alhamdulillah. Niku artosnya napa? Nek kula lebih ke napa niku mengapresiasi dan menghargai. Ya. Tapi saya yakin panitia pihak ini hanya sekedar itu, nggak ada niatan lain. Ya. Kembali lagi, jenengan sekedar budal teng masjid, aroh-aroh tanggane, "Mas, ayo ki ndang salat kaya kancane." Jenengan jane karo berguyon. Napa jenengan, ngapunten? Nek di sini mungkin sudah berlaku nggih. Nek enten tiang sakit, tilikan. Lah, sak jelek-jeleke tiang niku nek pas sakit niku pas insyaallah pas buka hati nih. Dikasih motivasi, dijak. Ki ayo ki ndang nang masjid kaya kancane. Ya, ben seneng anak bojone ben nggih melu danten. Lah niku seperti itu bisa. Salatnya dia setelah dapat hidayah, pahalanya juga ngalir ke jenengan. Makanya tidak heran nggih. Nek umat yang paling banyak masuk surga nanti paling banyak orang umatnya Nabi Muhammad. Karena saking mudahnya napa dapat pahala. Nembe napa rakaatani qoblal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Lagi 2 rakaat saderenge salat fajar, salat subuh. Niki hukumnya sunah apa wajib? 2 rakaat niki nembe sunah. Niku lebih baik dari dunia seisinya. Dunia seisinya macam-macam. Umpamane lemah sak hektar ini dunia seisinya. Duwe omah tingkat ya dunia seisinya masuk. Tapi tasih kalah kali ibadah sunnah. Langkung-langkung sing ibadah wajib. Lebih baik dari dunia seisinya, Mas. Gena. Ini juga ilmu prioritas nggih. Ilmu prioritas. Ilmu prioritas itu ilmu sing pendi sing didhisikne ngoten lho, Bu. Nggih. Jangan sampai tertipu dengan tipuan iblis. Nek kelasnya kalau yakin nggih, nek teng mriki insyaallah niki insyaallah orang-orang soleh-solehah. Iblis niku nggak mungkin menjebak jenengan kayak nek bojone wong bedonen. Iki enek arak Jawa ombenen. Ayo ke duitnya dikorupsi. Ayo ngurangi timbangan. Iblis pinter, Pak. Yakin tidak bisa masuk seperti itu. Maka masuknya biasanya akan ke pintu-pintu yang sifatnya orang itu lebih mementingkan yang tidak lebih utama daripada yang utama. Contoh, nyetel alarm jam setunggal. Nggih. Kalau dereng pakai contoh bal-balan dong nggih. Contoh bal-balan itu lebih ringan, bagi saya lebih ringan kanggo kula jenengan nggih. Insyaallah. Salat tahajud. Sampai 3:30. Ngantuk mboten, Bu, kira-kira? Ngantuk. Qadarullah dhek sare, tilem. Tangine jam 6. Subuhe keri. Niki tanpa ada penyesalan. Dibaleni sesuk. Niki salah napa mboten? Salah. Dia terjebak. Selama-lamanya nggih ngapunten, yang sunnah tidak bisa mengalahkan yang wajib. Walaupun saya nggak melarang loh nggih. Di sini kita bukan arti menyepelekan yang sunnah, bukan, cuma jangan sampai sunnah niku ngalahne sing wajib. Balik melih. Jenengan ngapunten. Nek karo tanggane kalih kanca kerja basa mlipir. Ibu-ibu lho nggih. Mboten terus pun paham nggih? Cerdas. Terus kajian ini penak to mriki nggih. Assalamualaikum dibuka, pun saged lanjutne, pun tutup. Wah, cerdas-cerdas. Mboten nggih candaan. Selama-lamanya berbuat baik kepada pasangan itu sesuatu yang paling wajib. Sampai kapanpun. Nggih jenengan garwane mawon sing diomongi ampun kabeh. Sampai-sampai ngeten nggih. Dadosnya dalam pembahasan fikih niku dibahas teng kitab Fathul Mu'in. Jadi seseorang yang sedekah, entah niku diwakafne, entah niku mlebu kota infak, entah itu memberikan makan orang yang nggak bisa makan. Dia ngasih infak itu dalam keadaan anak istrinya lapar, hukumnya dosa. Terus kudu paham niki nggih. Napa meneh kelas kula jenengan niku mboten kelas Abu Bakar. Kelas Abu Bakar ketebian, Pak. Dulu ketika hendak berangkat perang Khaibar nggih, sama di perang Khaibar ini. Niku ada pengumuman sapa sing PR arep infak. Umar infak setengah aset seluruh kekayaannya. Pak Teguh asetnya umpamane 5 miliar. Niku 2,5 miliar diinfakkan fisabilillah. Dan niku Umar pun yakin. Nah, aku iki kalah terus nek karo Abu Bakar. Babakan poso, babakan sholat, tahajud, babakan qiraatul Quran kalah terus karo Abu Bakar. Wah, nek iki genah ora bakal kalah, yakin. Nah, tapi ternyata Abu Bakar niku berangkat. Dalam hadis itu bagus, nggih. Jadi ulama hadis niku sangat bagus. Jadi tidak disebutkan nominal. Karena memang napa? Titik letak kebanyakan atau banyaknya pahala niku mboten dari segi nominal, tapi dari sisi perjuangan dan keikhlasan. Ternyata Abu Bakar As-Siddiq sedekah pinten? Seluruh hartanya. Nggih Nabi nggih kaget. Lah engko anak bojone arep mau pakane apa? Allah dan Rasulnya yang menanggung. Yakin dia bisa mencari kerja lagi. Tapi kan tidak semua orang seperti Abu Bakar. Maka seperti ini tidak bisa dijadikan hukum keumuman. Umpamanya saat niki enten ada mungkin, tapi sedikit presentasinya. Niki orang-orang super. Makanya ulama fikih nek niki dirakne teng hukum keumuman kurang tepat. Makanya dia bilang sampai jenengan sedekah anak bojone niku lapar, nggih, dosa selama-lamanya, nggih. Ilmu prioritas nih, hati-hati. Jadi kalau kita itu punya ilmu, nopo kita gak harus hafal, nggih. Dadosnya niku sumber surga niku ora kudu pinter agama. Tapi nek pinter agama nggih langkung sae. Karena seorang ustad niku nyampe nih lagi ngapunten nggih, iso bahasa Arab karo ora niku pun benten kok. Mur maca terjemahan karena dia nggak bisa bahasa Arab. Niku akan kelihatan. Dan akan lebih beda. Sing maca ngapunten kalih sing mboten maca nggih tetep benten. Umpamane bobote sami lho nggih, benten. Jadi memang orang yang lebih fakih itu lebih bisa memberi manfaat. Tapi artinya sedikit apapun yang bisa jenengan gunakan untuk mengajak manusia di jalan Allah niku masuk hadis ini. Nge-share WA, iki enek bangun masjid, jenengan ora infak, tapi kalau mboten ngajak seperti duit-duit ora infak mboten, ngene wae cukup mboten, nggih. Tetap jenengan nggih infak selama mampu. Niku dapat pahala. Ngoten nggih? Ngaten ingkang kula saged sampaikan pun jam 7. Ada pertanyaan? Cik kurang 5 menit. Di Riyadhus Shalihin niku ada hadis tentang sujud syukur. Tapi para ulama juga, jenengan ini kan nggih aja kereng-kereng nek dadi ustad. Dicocokne karo kelasnya ngono. Sing disampaikne sapa kelasnya. Hukum seperti, ngapunten, sujud syukur ketika bar ngegolke niku nggih juga bermasalah. Karena tiang mengegolkan niku bukan masalah yang besar. Karena sujud syukur niku disyariatkan memang ketika ada perkara yang memang benar besar. Ada satu hadis tentang sujud syukur niku di Riyadhus Shalihin. Kisahnya Nabi niku berdoa sepertiga umatnya supaya masuk surga. Disampaikan oleh Jibril, dikabulkan. Nabi berdoa lagi supaya 2/3 sing masuk surga, dikabulkan. Sing ketiga, dan ini rahmatin Nabi lho nggih. Jadi seluruh nabi itu punya doa mustajabah. Semua sudah diambil, sudah dipakai di dunia. Cuma satu nabi yang doanya mustajabah disimpan di akhirat. Hanya sekedar supaya bisa ngasih syafaat kita semua. Makanya kalau jenengan ampun bosen-bosen ngucapnya sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai yang ketiga pengen nabi niku 3/3. 3/3 harusnya sinten dan semua danten masuk surga, dikabulkan. Maka Nabi sujud syukur. Dan ini awal mula sujud syukur, sujud syukur. Nggih. Sujud syukur. Antose nggih, tenang, insya Allah nek enten tiyang nggih meninggal dalam keadaan Islam niku pun disyukuri nggih. Adapun dia punya dosa nggih, ya kita husnudon dan kita memintakan ampun. Makanya pentingnya jenengan, ngapunten, punya teman soleh. Napa melih nggadahi istri suami soleh. Nggadahi anak soleh. Niku termasuk orang-orang yang bisa memberikan syafaat. Nek syafaat kubro yang ngasih Nabi Muhammad, tapi manusia yang lain bisa juga ngasih syafaat. Oh, dhisik kanca nang musala Al Amin mriki. Wah, oke, kayak digueret malaikat nang neraka lho mergo ngapa? Oh, anu, utang pitik ra nyaur. Umpamane. Diwangi. Bisa diampuni. Niku jangan meremehkan nggih, teman. Makanya milih teman niku nggih sing selektif. Teman baik lho nggih, teman karib. Nggih. Almar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah. Seseorang itu akan bersama dengan yang ia cintai nanti di hari kiamat. Makanya kalau kita cinta Nabi, insya Allah kita akan juga dikumpulkan sama. Kita cinta ulama, ya kita akan dikumpulkan dengan ulama di surga. Kita cinta dengan orang-orang soleh, insya Allah kita juga akan dikumpulkan dengan orang soleh di surga. Makaten ingkang saged kula sampaikan, mugi-mugi saged diambil manfaatnya. Sing paling penting kalau pesen diamalkan. Dan kita berdoa semoga Allah SWT meringankan para korban ya bencana yang belum lama ya, baik di gunung yang meletus atau mungkin gempa bumi di Jawa Barat. Oke. Semoga dimudahkan, yang sudah wafat semoga dihitung sebagai syahid, syahidah. Amin. Allahumma ighfir lana li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata a'yunin. Allahumma aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata a'yun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma ja'alna muqimas salati wa dhurriyyati. Allahumma ja'alna min ahlil Qur'an wa ahlil jannah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.